wekeng ya. Kok rodok pangkleng aku. Bisa lisek ah. Assalamualaikum. Wekeng. Wekeng. Assalamualaikum. Wekeng. Sepada. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sinten nggih? Maksud lali to karo aku dan Sopo lali? aku dino. Dino, sik dino. Kancamu sekolah masuk lali ya? Kanca SMP kae. Iya. Wah, ya lali wong pirang taun nek dhewe ora petuk. Aku lagi mulai ke Taiwan ki aku arep nek perlu karo sampean. Gak tak muni aku pangling tenan. Dhisik welek saiki kok wayu ngono lho. Krek saiki nek ra gate ya. Wah, ya kuwi ya. Aku golek duit dhewe iki. Jelas ya kuwi. Ya ya kuwi. Layakno kok. Aku arep nek perlu ki, iso apa ora? Perlu apa emang e? Ayo ning mlebu jero kene. Gak sah njogo ben padang sumuk ki kan. Tenane ning jero. Yo ning njogo ya. Ya wis, yo. Besok kono. Aku arep nek perlu. Nek perlu apa to, Nok? Ngene lho, Wek. Aku ki rencanaku ya, aku ki wis ora bakal balik nang ndek Taiwan. Yo. Aku wis pengen menetap ndek kene, aku pengen usaha, pengen buka warung kopi. Jadi pengen usaha buka warung kopi ning kampung kene ae. Yo, ning cedak-cedak kene. Aku ki arep njaluk tulung, gawekno warung, gawekno warung ndek kene wis pokoke sederhana, sing penting nyaman, kira-kira wong-wong nek marung ning nggonku wis gak gelem mulih. Oh, ngono sih. Warung sing piye to, Nok? Yo sing sederhana ae, pokoke sederhana teko pring yo ora apa-apa. Oh, ngono. Ya wis anu ya, saka pring ae gak masalah ya, Tiang. Arep njaluk tulung aku to, Nok. Aku isin to, Nok. Beh, tenan. Lah piye to? Disawang wong-wong, Nok. Ngene lho. Sapa-sapaku. Ngene lho, sing tak akrabi awet biyen kan dirimu to. Makanya aku njaluk tulung. Yo, paham aku. Sing mbok akrabi ket SMP terakno aku kowe tau budal ya aku biyen. Tapi biyen tak ganti welek saiki kok malah wayu to. Haimu, lah masamu aku biyen ki awak tapi dari mangket biyen ki aku yo panggayu ngene to. Walah tenan sumpah biyen nih sampean iki wireng welek. Ayo. Wis aja guyon to, Wek. Ki aku tenanan ki, kira-kira iso apa ora? Iya, Nok, Deno, mandak ngene kok yo nesu-nesuan barang. Iso-iso. Tak usahne wis, tenang ae. Lah kira-kira sok kapan? Ya sesuk to, mung yene iki wis udan lho. Besoke tak mulai ngetok pring, aku tak ngejak kancil karo sapa jeneng Santo ya kena. Kira-kira entek pira Wek danane? Alah wis gak usah mikir dana, Nok. Karo sapa ae. Aku iki lek karo awakmu iki genek balung karo rene daging nyel kok. Matamu. Tenang, tenang.